warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tatimatun ay hazihi tatimatun. Panyampurnan. Wa sunanuhu utawi pira-pira sunnah tayamum iku atasmiyatu maca tasmiyah. Awalahu ing dalem kawitan de tayamum tasmiyah boten kudu bismillah. De tasmiyah sing penting enawa nyebut asmune Gusti Allah. Bismillah tok niku pun cekap masih diarani tasmiyah. Awalahu ing dalam kawitan de tayamum. Walau junuban senajan to wong kang junub waha idon lan wadon kang het. Kama fil wudhu'i kaya ing dalam wudhu. Wayatilan negani sapa mutayamim biha kelawan tasmiyah bikosti zikri kelawan rejo zikiran au yutliku uto mutlakake sapa mutayamim wa nafdul yataini lan ngipatake tangan loro au nafkhuhuma utawa damu yataini pada durbi ing dalam sakwise mukul wa qoblal mas'i lan ing dalam sak durunge ngusap minal gubari saking beleduk ingka surola muntah akeh opo gubar wa amma nafduhu malan anapun utawi ngipata kiyada ini bada tayamum ing dalam sakwise tayamum iku fa makruhun mongko makruh iz yusandu krono den sunahake opo ibko uhu netepake gubar hatta yakhruja sehingga metu sapa mutayamim minas sholati saking sholat liannahu karena teman setuhune gubar iku asaru ibadatin labete ibadah wa tayamun ulan dinginake anggota tengah biayam sahaka bari kelawan yata ngusap sapa mutayamim yadahu ing tangane mutayamim aliyumnakan tengah qoblal yusro ing dalam sakdurunge tangan kang kiwa wa tawajjuhu lan madhep lil kiblati maring kiblat wa ibtida'u masil wajhi lan ngawiti ngusap wajah min a'lahu saking luhure wajhi waliyate ini lantangan loro minal asobi saking piro-piro driji lakin iza yamama tetapi ne ing dalam narikane nayamumi hu ing mutayamim sopo gairuhu liane mutayamim fayabda umong ko ngawiti sopo gairuhu til mirfaki kelawan sikut wal gurrotulan ngeluhi usapan ing dalem watese wajah ngeluhi usapan ing dalem watese wajah watahjilulan ngeluhi usapan ing dalem sikut ngeluhi usapan ing dalem sikut dhuwure sikut watafriku asopi hilan benggangake piro-piro dirijine mutayamin fiku litur batin ing dalam saben-saben pukulan wanas'ul khotamilan nyopot ali-ali fitur bati ing dalam pukulan al-ula kangkawitan
wa takhlilul asobi ilan nyela-nyelani biro-biro driji infarroko lamun benggangake sapa mutayamim fitur bataini ing dalem pukulan loro au fisaniati ing dalem utawa ing dalem durbah kang kaping pindho fakot hale bloko wa ilan lamun ora farroko fitur bataini ai bi alam yufarrik tegese gambari kelawan yento ora benggangake sapa mutayamim aslan kelawan babar pisan au farroko utawa benggangake sapa mutayamim fil ula ing dalam durbah kang kawitan alati lil wajihi kang tetep krana wajah kang tetep krana wajah wajib mangke wajib apa atakhlilu nyela-nyelani bisa niati ing dalam durbah kang kaping pindho liyana krana temen setuhune durbah saniyah saniyah iku al maksudu perkara kang den sejo liliate ini krana tangan loro bi khilafil ula kelawan bidani durbah kang kawitan fainaha mongko temen setuhune ula iku maksudatun kang den sejo lil wajihi krana wajah fama mongko utai perkoro wasola kang tumeko pemaliliate ini maring tangan loro binha saking ula ikula yuk tadu ora den wilang-wilang opo bihima fahtija mongko den tutui opo ila takhlili maring nyela-nyelani liyasula supaya hasil opo tartibul mashata ini ngurut-ngurutake usapan loro wal mualatulan nuli-nuli baina masil wajihil ing dalem antara ning usap wajah waliyate ini lantangan loro tazbilun ayhada tazilun embel-embel catatan tambahan wa makruhu utawi perkara kang den makrohake tayamum iku taksiru turobi ngekehake lebu wa takrirul masilan bulan balendi ngusap likuli udwin maring saben-saben anggota aslun bibayani ma ing dalam mertelake perkara yuk tilukang batalake opoma atayamuma ing tayamum buktila tu tayamum yutawi piro-piro perkara kang batalake tayamum pada sihati ing dalam sakwise sahe tayamum iku salah satun ono telu ahaduha utai salah si jine salah sah iku ma perkara abtola kang batalake opo ma alwudu a ing wudu fama mongko utawi ma iku ismun iku ismu mausulin isim mausul au nakiratun utawa nakirah mausufatun kang den sifati ayil lazi tegesi perkoro abtola kang batala keopo al lazi al wudu'a ing wudu au syai'un utawa suwici-wici abtola kang batala keopo syek al wudu'a ing wudu basa dihautai kapeng pindune salasah iku arida turida walau hukman senajan to ing dalam hukumi kama lauhaka kaya lamun to nero aki sapa sobiyun bocah cilik al kufra ing kufur fayabtulu mongko batal apa tayamumuhu tayamume sobi lianahu karena teman setuhune tayamum iku toharotun sesuci do'ifatun kang apes lianahu karena teman setuhune tayamum iku listibahati sholati karena amrih kawenangani sholat wahia utawi sholat iku muntafiatun kang tenafe'ake ma'aha sarta rita bikhilafil wudu ikelawan bedani wudu wal guslilan atus binisbati kelawan den bangsa ake lisalimi maring wong kang selamat falayab tulani mongko ora batal opo wudu wal gusli selamat anggutonin falayab tulani mongko ora batal opo wudu wal gusli pihak kelawan ridah
walau fi asnaihi masnajan to ing dalam tengah-tengah wudu wal ghusli. Walau tawaddo alan lamun to wudu sapa man awi tasala utawa atu sapa man sumartad dan nuli murtad sapa man fi asnaihi ing dalam tengah-tengah wudu awil ghusli, wudu awil ghusli tawaddo awi tasalani suma ada nuli bali sopoman lil islami maring islam kamala mongko nyampurna aki sopoman hu ing tawad doa au iktasala lakin yujad itu tetap ini nganyar-nganyari sopoman an liyata ing liyat lima maring perkoro bagia kang keriopoman ama wudu usohi bidururati anapun utawi wudu ni wong kang anduweni doruroh wa gusluhulan aduse sohi bidururoh iku fakat tayamum mongko koyo tayamum fayak tulu mongko batal opo wudu wa gusluhu ni biridati kelawan murtad hal mutamati ngatasi kol mutamat. Pasali suhau tai kaping telune salasa iku tawahumul ma'i nyipto ing banyu wa inzala senajan to ilang opo tawahumul ma' sarian kelawan enggal liwujubi tolabihi krono wajibe nyupreh ma' intayama malamun tayamum sopo mutayamim lifaktihi krono kasepen ing ma' kaan ro'a koyo yento ningali sopo mutayamim saroban ing dok amun amun wahua utawi sarob ikumma perkoro yuro kang den tingali opo ma wasaton nahari ing dalem tengah raino kanahu koyo teman setuhune ma ikumma un banyu au jamaatun utawa kumpulane wong juwiza kang denyono opo ana ma'ahum teman setuhune iku sartane jamaah ma'an ono banyu bilaha ilin kelawan tanpa perkoro kang ngaling-ngalingi fi zalika tawahumi ing dalam mengkono-mengkono panyipto yahulu kang ngaling-ngalingi opo ha'il an istiqmalihi saking amrih guna agema min sabu in nyatane saking satu galak au atosin utawa ngelak au nahwihima utawa sepadane sabu au atos faingkana mongkolamun ono iku sama ing dalam kono-kono panggonan istiqmalihin opo ha'ilun perkoro kang ngaling-ngalingi wa alimalan ngawerwi sopo mutayamim hu ing ha'il qabla tawahumi ing dalam sak turunge nyipto au ma'ahu utawa sartare tawahum lam yabtul mongko ora batal opo tayamumuhu tayamumi mutayamim wa mahalu kauni tawahumil ma'i utawi panggonan anani nyipto ing banyu iku mubtilan kang batalake li tayamumi maring tayamum iku iza tawahama ing dalam nalikane nyipto sopo mutayamim hu ing ma fi hadil gausi ing dalam pelanggaran jaluk tulung famanuli pelakon duna hukang tetep ing dalam saanda fi hadil gaus ma'a saatil wakti sarto jembari waktu bi ayab ko gambari kelawan yento isih tetep ma'ahu sartane mutayamim opo zamanun mongso lausa'a kang lamun to tumandang sopo mutayamim fihi ing dalem wakti ila zalika maring mengkono mengkono mak la'am kana mongko yektine mungkin hu ing mutayamim opo atta tohuru sesuci fihi kelawan mak wa sholatulan sholat fihi ing dalem wakti
wal muradu te perkara kang den karepake bitawahumi kelawan tawahum iku ma perkara yasmalu kang mengku apa ma asyaka ing mamang wa mahalul putlani utawi panggonane batal biru'yati sarobi kelawan ningali ndok amun-amun iku ilam yatayakon lamun ora yakin sapa mutayamim inda ibtidaiha ing dalam naliko kawitane ru'yah ora yakin annahu ing teman setuhune sarob iku sarobun sarob wabi seluhulan iku madani sarob ma utawi mas'alah rupane lauro'ah lamun to ningali sapa mutayamim ghumamatan ing mendung mutbi kotan kang nutupi bikhilafi tawahumi sutroti kelawan bedani nyipto ing sutro aling-aling liadami wujubi tolabiha krono ora anane wajibe nyupre sutro paslon bibayanil istihalati ing dalam mertela ake ngalihe werno ngalihe werno wal mutahhirilan perkara kang nuceake al muhili kang ngalih rupane alazi utai perkara yad huru kang suci opo alazi wahuwa utawi al wahuwa utawi yad huru iku min babi kotala saking bab kotala wa koruba ayang kota gese bersih opo allazi wa yabro alan lebaran lebaran opo allazi minan najasati saking piro-piro najis iku salah satun ono telu ahaduha utai salah si jine salah sah iku al khomru ara biwiritain kelawan tanpa tak wahia utawi khomru iku kulu muskirin saben-saben berkorokan mendemi walau min nabi zitamri senajan to saking badeke kurmo ay minal matruki tegese saking perkara kang den tinggal den jarake minha saking tamroh hatta yastada sehingga atos opo matruk awil kosobi utawa badek awil azali utawa madu awairiha utawa liyane tamr ilah muhtaromatan podo uga iku den mulia ake kanat ono wal khomru homer wahia utawi muhtaromah iku alati homer usirot kang den pers opo alati bikos dil kholiyati kelawan nejo dadi cuka aula bikosti syai'in utawa ora kelawan nejo suwiji-wiji awilati utawa khomer asaro kang meres ing alati sopo al kafir wong kafir muhtaromatan kanatil khomru amla utawa ora muhtaromah wahia utawila lanim iku alati khomer usirat kang den pres opo alati bikostil khomriyati kelawan nejo dadi khomer wakanalan ono sopo al asir wong kang meres iku musliman wong muslim wayajibulan wajib opo iroko tuha nyuntek alati gua hina izin ing dalam arikalane usirat bikostil khomriyah ilah qabla takhalluli ing dalam sadurunge dadi cuka iza takhallalat ing dalam nalikane dadi cuka apa khomer binafsiha kelawan awak diwini khomer aimin ghairi musohabati ainin dipuntitin qabla takhalluli kullu muskirin iza takhallalat binafsiha aimin ghairi musohabati ainin tegese saking liyane bebarengan ing kahanan wahia mongko utawi khomer iku tohiratun kang suci
Liana ilatan najasati krono teman setuhune ilati najis ikwal iskaru mendemaki. Wakat zalah hale teman-teman ilang opo iskar. Wali annal asirolan krono teman setuhune perkoro kang ten peres. Goliban ing dalam kaprai ikulayatahol lalu ora dadi cuka opo al asir. Illa ba'da takhumuri angin ing dalam sa'wi seda diara. Falau lam nakul mongkolamun orang ngucap sopo kita bitoharoti kelawan sucine cuka. Sucine cuka lata azaro mongko yaktine angel opo iti khodu khalin ngalap cuka minal khomri saking khomr. Wahuwa hale utawi kholi, kholi iku halalun halal ijma'an kelawan sepakate ulama. Wayat hurulan suci opo dan nuha wadai khomer ma'aha sartane khomer. Wa in gholat senajan to umuk opo khomer binafsiha kelawan awak diwini khomer. Hatta irtafaat sehingga munggah opo khomer munggah apa khomer watana jasalan dadi najis biha kelawan khomer apa ma perkara talawasa kangku pa apa ma kangku pa apa ma faukoha ing dalam dukure khomer diwiri golaya diha kelawan liane umupe khomer minta niha saking wadai khomer. Ama ida takhol lalat anapun ing dalam narikane dadi cuka apa khomer bimusohabati ainin kelawan bebarengan ing kahanan. Wa ilam tu asir senajan to orang ngelabeti apa ain apa aini fitahlili ing dalam dadi age cuka kahasotin koyotine kerikil ya falatat huru mongko ora suci apa khomer. Lita najusiha krono keno najisi khomer bada takhollu liha ing dalam sa'wi seda dicukai khomer tanajus bil aini kelawan kahanan alati tanajasat kang dadi najis opo ain biha kelawan sebab khomer kobla takhollu li ing dalam sa'durungi dadi juga wasaniha wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.